ngajak wong Kediri niku kangge pondok Ploso Kediri. Lajeng wonten ing Indonesia menika kan wonten kesepakatan ulama Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, kalian Singapura, singkatane enten niku napa niku. Bronir napa-napa niku. Dadi Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Singapura niku enten kesepakatan bilih mengumumkan awal Syawal utawi awal Ramadan kalian Zulhijjah niku wau kewenanganipun pihak pemerintah. Niku media ingkang kula ikuti berkali-kali diulang-ulang niku. Pramila nggih kedah memaklumi sedaya menika wau ingkang badhe mengakhiri sak menika monggo nggih to. Ingkang penting siamipun sampun ngantos namung 28 utawi 3 dosa setunggal. Kan wonten niku paham napa tarekah Naqsabandiyah kadang-kadang malah mengawali. Piyambakipun berarti nggih sayamipun kan nggih mengawali. Niku keadaan umat Islam ingkang wonten ing Indonesia. Benten kalian wonten Arab napa-napa niku wonten kono hak mutlakipun nggih menika raja. Wonten ing Indonesia nggih mestine presiden kan wonten. Kados ngaten menika saged dipun ikuti sebagai napa taat ulil amri, taat kepada pemerintah. Sedaya menika kangge kerukunan umat kita piyambak. Lajeng wonten Idul Adha, napa bedane Idul Adha karo Idul Fitri? Nah, Idul Fitri niku sing jenenge zakat fitrah diberikan lebih awal. Tapi nek sing jenenge Idul Adha mbeleh dipun paringi napa kelonggaran sampai 3 hari nahar. Wonten to pas Idul Adha aku mengikuti sing awal ya, tapi mulai sesuk lah kados ngaten menika. Tapi saniki bahwa Idul Fitri aku mengikuti sing awal, tapi salate sesuk nggih mboten napa menawa banyak pengapunten sedaya kalebatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.